Asik, asik. Senajan to aku mung lunga kerja. Saora-orane aku berjuang kanggo keluarga. Eloke. Biyen aku tau kelangan nganti saiki isih kelingan kowe sing tanti-anti bebrayan tekan ning pati jebule mlencani janji Kabeh iki mergo kangen mung iso nutupi kebutuhan aku kerja esok sore nanging kowe sambat wae apa kowe elok semuanya sedulur-dulur bareng opo pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu jarene arep nampa apa anane nanging nyatane tresnaku mbok sepeleke kudune kowe ngerteni kabeh mung dititipane Gusti senajan ati kowe buka kandelingan nggo ibadah Gusti sing paringi berkah senajan ora iso nyambut gawe senajan dalan ra alus sing penting wani terus sampeyan kok iso tak trimo senajan loro ati iki yo aja bro anakmu gak cilik ani yo anakmu gak cilik kabeh iki mergo kangen ben iso nyukupi kebutuhan aku kerja esok sore nanging kowe sambat wae jarimu balungan kere opo pancen wis nasib semuanya kudu pisan karo sliramu sakit sajan ati kuwe putra ngene ibadah Gusti sing paringi berkah senajan ati kuwe putra kendaline nganggo ibadah Gusti sing paringi berkah. Terima kasih, thank you.